guys. Wayah perairan sekolah ini iki paling cocok ya budal sunat rek. Iki aku ngaku ae rek, tak kandhani yo rek, tapi aja ngomong-ngomong asline iki aku guru sunat. Si iki arek-arek boys subscriber channel iki wis kudu sunat burung rek. Saya coba tak kekere. Ayo iku sing kaos ireng guru sunat yo, ngaku ae rek, gak usah iseng. Sunat iku wajib wis diriwayano ambek Nabi Ibrahim. Sunat utawa kitan tujuannya untuk menjaga kesehatan, mencegah infeksi dan penyakit. Wis pokoknya sing urung sunat, ayo ndang sunat rek. Lah iki aku antri sunat nang dokter rek. Yo anak culo ambek boyo rek, lagi antri pak dokter ta? Enggak kok Mas Dafa. Lah terus? Lagi antri belas. Serius rek, masuk nang kene kok antri beras? Yo enggak lah, iki ngono rumah sakit, yo mesti antri dokter. Lah sampean dhewe, lah apa nang kene Mas Dafa? Aku yo antri beras, antri dokter lah rek. Emangnya sampean lolo apa? Kok loro kok rek, aku iki anu. Halah ngaku wae, lek sampean atene sunat lasel. Loh, kok ngerti? Yo ngerti lah. Sampean lo gawe salung. Mosok nang rumah sakit kok gawe salung? Gawe salung iku ya lek nang masjid Mas Dafa. Lek gawe sarung tapi nang rumah sakit. Berarti yo arek iki atene sunat. Canggi kon arek iki. Ngerti ae arek iki. Lek aku atene sunat. Loh, sampean tulung sunat ta Mas Dafa? Urung ra. Woi, pengumuman woi. Mas Dafa gulung sunat woi. Banter-banter. Isin aku rek. Lah apa Mas Dafa? Santai ae. Iya serak. Ngomong-ngomong, sunat nang kene iku lara gak sih? Sunat nang kene serem Mas Dafa. Kok iso rek? Alat-alatnya serem Mas Dafa. Alatnya serem ya apa maksudnya? Bukannya lek sunat laser iku alatnya cuma sinar laser. Ciu ciu ciu. Kayak nang film Star Wars iku rek. Loh ngawulai Mas Dafa iki? Masih sunat gawe laser tetep ono guntinge. Masa serak? Masalahnya guntingnya itu gede banget lek. Lo temenan tayo. Oh cuma den rek. Lo temenan iki Mas Dafa. Di kandani kok ngeyel. Sampai yang tonton dewe ae. Lek ngono Mas Dafa. Waduh ya apa iki rek. Aku kok dadi ragu-ragu. Semua pasien harap antri dan sabar ya. Ruang praktek sedang dipersiapkan. Lo aduh rek. Apa iku rek? Guntingnya kok gede banget. Ya apa iki rek? Nasibnya adekku. Aduh rek, dasku mumet rek. Gak kuat bayang no. Nasibnya adekku. Loh, Mas Dafa, Mas Dafa. Semaput iki yo aleke. Kenapa itu anaknya? Gak apa-apa kah? Itu guntingnya buat apa dok? Oh, gunting ini. Buat sunat ah. Ini gunting buat motong ini loh. Loh, biar tampak rapi dan indah rek. Santai aja kunang burimu. Santai aja aku. Mamu Kitty, atene nang ndi, Mbak? Yo jalan-jalan, Rek. Lu jalan-jalan kok gawe perhiasan akeh ngono, Mbak? Nah. Ngene iki, Rek, jenenge wong sugih.
pirang-pirang tau nyambut gawe ku tak gawe los dol. Aku gak rewel makane masa tuaku saiki soge. Jam tanganku emas, alih-alihku emas, kalungku emas, saiki tak gawe kabeh, tak gawe los dol. Aku gak rewel. Gak bahaya tambah gawe perhiasan akeh ngono. Engko nek ana jamblet lho, Mbah. Santai ae rek, wong sing kena jamblet iku golongane wong apes. Sampeyan iki golongane wong apes gak, Mbah? Lek aku iki yo wong bejo rek, mangkane karirku lancar. Losul gak ati rewel, saiki aku duwe soge. Wes rek, aku tak jalan-jalan sik yo rek. Oh, yo wes, Mbah. Hati-hati yo, Mbah. Oke, siap mantap rek. Na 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 na. Mandek mbah. Waduh. Lek pengen selamat, serahkan semua hartamu mbah. Aku mau selamat, soale selamat lanang. Gak usah ngajak guyon mbah. Cepet serahkan hartamu mbah. Iki yo rek, kalung kutu ayo. Los dul, gak usah rewel. Iku serahno kabeh, alih-alih ambek tangan sisan. Waduh, ojo rek. Kismin mana aku kulaan. Milih melarat atau mati mbah. Aku sik pengen urip. Iki wis pengen kabeh. Los dul kate rewel. Mantap mbah, selamat menikmati urip kismin mana ya mbah. Suun ya mbah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Mbah Mukiti kok nangis? Jale mau jalan-jalan santai. Iya mbah, kok saiki malah nangis. Aku dirampok. Apa? Dirampok? Wah, Pak Polisi ki, nyakit-nyakiti ae. Namanya juga polisi rek, selalu hadir di tengah-tengah masyarakat, kapanpun, dimanapun. Lah kok tadi pas Mbak Mukiti dirampok, kok gak hadir Pak Polisi? Lah itu makanya, dari tadi saya patroli jaga. Tapi kok gak dengar saya teriakan minta tolong ya? Apa mbah? Kok gak teriak minta tolong mbah? Sing dirampok balang mulai ya mbah? Mangkane sampean santai ae. Sing dirampok barang larang kabere. Waduh. Kalung emas, alih-alih emas, jam tangan emas, los dol hilang kabeh. Sudah kehilangan banyak barang berharga gitu kok gak teriak minta tolong sih mbah. Kalau saya teriak minta tolong, ya tambah habis semua pak. Lah kok bisa gitu? Gigi palsu saya kan emas semua pak Uji. Santai aja kunang burimu. Oke je. Oke je. Buka puasa wes mari. Sholat terawih yo wes mari. Lah emangnya atene lah apa mana rek? Yo jajan rek, tuku-tuku panganan ngono lho. Lek awan kan gak iso jajan. Emangnya gurung warek ta mau pas mangan buka? Aku gurung warek yo. Buka cuma gorengan. Awakmu buka apa? Buka kolak telo gedang. Wah yo tepak, pasti gak warek iku. Lumayan warek iki wesan. Wes talang aku wae boyo, pasti sik pengin jajan. Lah mesti maksa arek iki. Wes, ayo budal ayo. Jare ana warung anyar entas buka. Enak gak warunge? Jare sih enak. Murah gak? Jarene sih rada larang, tapi oleh akeh. Iwake macem-macem. Sik. Awakmu gak weruh duit kan? Aja kuatir. Dino iki tak traktir yo. Wah, dalam rangka opo iki? Kakean takon. Wes ta layo, aja kuatir. Dino iki aku sing bayar. Yo biasa lek ngene iki kan awakmu malah njaluk ditraktir culo. Kakak yo, serius iki tak bayari. Yo wes lah lek ngono. Nah, iki rek warunge. Ayo rek, monggo. Pesen panganan opo rek? Pesen sing paling spesial. Sing spesial larang iki rek. Larang iku lho piro se cak? 50.000 sak porsi. Oh alah, cuma 50.000 wae. Aku pesen loro. Ndi duwe sik rek? Loh, kurung mangan kok wis njaluk duwe dhisik. Iki ngono warung enak terjamin. Soale wedine lek bayare nang nguri, wedine malah gak bayar. Ya wis, cepet ndang, disiapne makanan pesenanku mau, cak. Oke, siap, Bos. Monggo iki panganane, ayo ndang dipangan. Iki sing paling spesial, rek. Wah, lengkap banget ketoke. Iki iwake apa ae, Cak? Ono macem-macem iki. Iwak peyek, ono iwak pitik, iwak daging, iwak lele. Lengkap iki, rek. Kabeh ono. Sik. Lah sesuai endi kok gak ono? Duh,
sing dodolan sego iku lho sapa? Iki ngono warung iwak-iwakan, kudu warung sego-segoan, rek. Mosok gak ono segoe? Iki Indonesia, woi. Gak ono sego. Kandhane gak bakulan sego kok. Wah, dadi males aku. Percuma mangan lek gak ono segoe. Gak podo ae sing jenenge ae mangan. Sing penting wetenge iku ono isi, rek. Mangan gak ono segoe yo gak wareg, Cak. Lah opo mangan lek gak wareg? Terus ya opo iki? Gak sido mangan ta? Awake dhewe nomor 1 iku wareg, Cak. Enak iku nomor 29. Gak sido wis, ayo ngale ae. Iyo, ayo ngale-ngale. Ngale. Oh wis gak sido mangan yo gak popo. Sik iki, duwe tak balik nang maneh yo. Gak usah, aku gak butuh duit. Aku butuh sego. Wis, ayo ngale ae culo. Buang-buang waktu berharga. Oh, arek-arek koplak. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore.